Kawula mikateno titipono
Iya. Iya.
nggih. Mung sadidi tata tira nalika ing kutut pati manasya tanggala kaya atrape wong sabe yen tumrap ira nyati ayo tanding aku langsang tut koko mati mulan benawi teno isun wigyas sirahiro weh keparan weh jojo keparan weh weh Siapa perang lawan Hati Wijaya siapa?